karsaning gaib wonten pundi tunungipun wonten papan kang selayakti lamun sira bakal uninga nyedak kapara ngarsa iku dawuh kang saatu dawuh saking Hyang Maha Suci Dara Kedhi Werhatnala Gus kadang paduka ingkang magut Suraningriya dados jagoning wong negari Wirata menika kala wau yen paduka mboten tumandang mboten badhe mimpang Gus banjur aku kudu kepiye Kakang Semar nika Mang Cobi Mang Sawang nika Raja Mala cemplungne Sendhang Watari urip meneh Sendhang Watari cemplungne Raja Mala bakal urip meneh ambak neka esuk ora bakal bareng kok banjur aku kudu kepriye Kakang nika paduka nate dipun paringi senjata ingkang nami Bramastra paringanipun Sang Pukulun Bathara Brahma iya pancen bener kanggene sakniki Gus banjur aku kudu kepiye ana ing palagan ora oleh bantu binantu nika Mang Sawang Cobi yen ngoten paduka ora gelem tumandang tartamtu jagonipun negara Wirata bakal kalah bakal entek kekuatanipun negara Wirata Mang Cobi mang tingali Gus Sendhang Watari menika dumadi saking ibunipun si Raja Mala kang aran Sendhang Watari manglebaske Bramastra pener wonten ing Sendhang Watari menika kersane wonten kaelongen jagat Sendhang Watari kobar dados geni Gus